Pak iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot tak ambungi dhewe. Nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono, Bapak Ibu Harsono kalian Ibu Bu Eli. Ibu Eli. Kenapa? Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amat Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seniwati multi talenta. Nembang campur sari ya wis kulino, nggen apa kuwi jenenge musik jadul. Apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau. Ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawite ya saka wayang, merga wong tuane kuwi ya dalang, mboke ya sinden. Oh, sing duwe sanidi kuwi. Sahabat Niken Salindri dan Cahyo Kuntadi kuwi. Ya. Mbak Niken Salindri, men jumeneng luwih dhisik, ya dihormati ya, dihormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duojo. Oh ngono, ngono kuwi. Monggo dihormati Cok. Ku tak tang dang dang. Oke, dados yuk. Para fan-fan beratnya nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Wah tenan. Mongko lek renek Niken iki gur 250. Ayo. Luar biasa. Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, bapak yang nganti kangen nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampeyan tenan. Milo. Tenan kuwi serius. Aku rumangsaku kuwi pas Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? fakta, aku sumpah pocong wani lek iki tenan. Aku iki tawar mayang ning ndi buke sing Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku turu ning mobil. Aku turu rumah saku sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi gugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku ya tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah opane, Pak? Atiku gumreka mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya, Pak ya. Oh, kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Jan bocah-bocah. Kok ndak cipika-cipik iki? Wis sini no, mosok bapake kon rono. Dalang arep cenanangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat wong ya anake dhewe. Ngeri ya Pak iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot tak ambungi dhewe. Nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono, Bapak Ibu Harsono kalian Ibu Bu Eli. Ibu Eli. Kenapa? Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari
Iya. Hotel Mercure ini. Betul juga komisaris sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki mau to Pak, tanggapan niki mau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Heeh, ning aku bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus dige ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak. Kae malah enek jebore. Oh, nengken Kamar mandi satpam. jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kaya padake ngono kuwi. Kok mosok Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim Iya. karo Jenderal Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi Wali Nggih. Kota ing Madiun Bu Maidi kepareng rawuh niku Oh, piyayine ngoten, niku. nggih. Omong-omong golek Sugeng petuk karo Pak pinarah. Maidi kok nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh nggih. Oh, nggih bulan depan tirose, Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pripun, Bu? Oh, habis lebaran, Pak. Amin. Nggih, Ya matur Rabbal sembah alamin. nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wonge ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara. Wah, berarti apa Bu Marjan Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben Heeh. disekseni wong akeh, Pak. Terus Sida ra sida wis ben urusane, Pak. lah engko lek ora sida Pak Maidi karo Ibu ya malah isin Lho, lho nggih. awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omahe Pak Maidi. Ade tanggap pokoke ning kono pentas ngono. Dhewe pentas dhewe, Pak. Lah terus sing bayar sapa? Alah, keri Pak lek kowe. Kok lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih Nggih. dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Lihat-lihatnya masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih Lek karo ngaturaken. bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho dludak nanti tekan mburi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar. Mendunia. Mendunia, semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, saged munggah haji, saged to. Piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok, Pak. Iya. Wong wis kok Singapura barang kok. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh, to. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek Apa? palang sepur to uwi iki nutup. Kuwi mobilku ning kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Ngono kuwi lho mau anyel nih aku iki iso liwat mburiku iki piye. Da Madiun ini kota yang maju lho, Pak. Heeh to. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo, kuwi hiasan ya, Nduk, ora. Nggih. Heeh. Ya saiki nembang Sahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suaramu. Sing alus riyen nggih. Halus wae ning engko bar langgam kena dindangdukne ngono lho. Tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Oh, Setuju ora? oh, nggih, nggih. Nggih. Mengke di versi C ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh, Bawani ya jelas. komplit bawa no no. sampean eman-eman ora bawa. Nggih. Ayo. Niki Dasare. bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu Sapa, Dok? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem, Nduk, aku isan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa-apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Apa delok awakmu nang nggen layar ki lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya.
Ayo nggih. Ya Nduk, Niken Salindri. Ya. Timen budayang ram bakal masih nangling cahyane raka eksit Nimas mesti kaning jantong kanyakang saking dahar Sa salmireng-reng nambang beksa wes kacakep Lin linambaran jiwa tama terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti Yuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri suara emas dari kota Kediri. Jos Nduk pindah rono men seneng. jenengan ngusir kula to Pak? Eh? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean ning kene Sampeyan wis selawase semua to ra Pak kok. tak ceduki. Cukup tahu Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Nyandi adoh men iki. Niki tanggane Oh, iya. mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampean iso seneng. Kuwi lho, ting ceruwentel kamera iso ceruwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoga-yoga mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoga-yoga mana suaranya? Sinden-sinden mana suaranya? Pak Cahya mana suaranya? Cita-citane jenengan tadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi guguk Sapa? jenengan. Yo ora ngono kuwi. Tidak boleh loh, Pak. Lah enak apa ora ta iwak guguk iki? Ya ndak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni Berarti- yo berarti tayu mangan ngono. Berarti tahu mangan. Lambene ora. Yo Niken Salindri langgam sak ramban terus dijarangke. Wah iki top iki. Mangga. Dados, Nduk. Yuk. Nangis
Salindri. Aduh. Oleh keringet kayu. luar biasa, terima kasih. Ya. Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya, Pak. Ngono kuwi. Pancen wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Ngilek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Ya. Klebu iki genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih, Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluduk Slindro Mas kanggo menyapa warga masyarakat Madiun ya
panas-panas mlaku. Wah iya. Dasare kene iki nggen sepur ya, Mak. Nggen sepur ngaturake panas-panas mlaku ki pas untuk memberi support kepada duo Jo supaya naik di pementasan. Monggo, Madangkara dados. panas-panas melaku kangge ngurmati dan menyapa para penonton serta Mas Klidik karo Mas Kluduk. Nggih. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mak Cange Yulimbo. Nggih, rawuh jam pinten niki, Pak? Sawetawis saking Blitar tabuh sedasa ndugi niki. Alhamdulillah. Nggih. Kalih panitia lak sampun pikantuk pakurmatan to jenengan. Nggih. Riyen kedah-kedah kula atasane. Sing ngriki radi lenggah rumiyin kedah. Nah, ken mengke kersanipun sekeca sedaya sami menikmati. Karena niki tontonan untuk masyarakat Madiun. Iki sedekah utawa sedakoe ya kuwi Hotel Merkur. Sukses Jaya Group. Siap. Alhamdulillah Gus. Nggih. Dawuh saking panjenengan nggih. Sowan wonten Kyai Madiun kota sedayanipun. Nggih. Sedaya pinanggih bagas kewarasan mboten wonten rubeda nirik sambikala. Nggih. Cekak aos ridho lan hidayahipun tumurun saking warga agung Madiun sedayanipun. Amin. Nggih. Pripun jenengan palu nggih pikantuk pakurmatan sempat istirahat wonten kamar hotel to Pak? Lah kula malah saking penake nggon ku moh dandan ngeten iki kok. Terus pengen kula niku nggih turu teng nggen penak, fasilitas penak VIP njur mulih sangoni, ngoten lho. Ngono jenenge ora tanggung jawab. Ning paling mboten sangono mboten kedah materi to, Gus. Lah terus? Materi itu nomor belakang. Yang penting itu adalah doa. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Nggih. Ini ngoten lho. Bener. Nek jenengane piyayine modern. Nggih. Wis kulino saba ning endi-endi ora bakal gumun karo teknologi. Sing kula mesake iki masih sampeyan iki lho. Bab napa? Mas Kluduk kula ngerti wae. Mas mriki dicawisi hotel kali panitia. Lah dhek arep mlebu ning lift. Masyaallah, arep mlebu ning lift sandale dicepot.
Mbok aja ndesit-ndesit banget ngono ngapa to? Zaman milenial itu paling tidak harus bisa update. Ngono lho. Kowe iki kudu ngerti zaman, ngerti hotel ngene kok bingung banget ki ya ngapa ngono lho. Lho, kok malah tinggal tok iki lho. Ya kowe iki omong wae modelmu kok. Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis SMP. Disnatalis matane. Wong tasakuran kok disnatalis iki lho. Duduk Disnatalis SMP dulu iki. Loh. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Nyapa kok disnatalis iki lho? Tak kira Disnatalis. Kok kait dengan ucapan selamat dan sukses toh. Tasakuran atas peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Nggih, Ya kudune ngerti toh. Muga-muga akeh omah sing didol. Loh. Iki bocah iki jane Kuwi mudhun ora ta Kakang, kuwi mudhun. Rene iki melu berdoa dan Lah iya wis ndongakne lho. Tangke. Lah iya, kan doanya kan sudah jelas. Pripun? Lah lek nun sewu lho iki lek. Lek profesine iki tukang tambal ban. Nggih. Ndongakne apa? Ayo muga-muga akeh wong sing bane mbledos. Lah iya wis jelas to. Nggih. Kan ya jelas. Saiki lek toko rokok, Ya muga-muga wong sing kentekan rokok akeh. nah, saiki nun sewu. Saiki lek buka hotel priyo ndongakne muga-muga wong-wong omahe kadol. Kita nginep ning hotel kene kabeh. Piye ta iki kok walak-walik nggon pemikiran. Sampeyan ki kleru Mas Glodok. Loh. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Ning pamane kunjungan ke Madiun, Nah. pengen refreshing karo keluarga. Engko terus nginepe ning Hotel Merkur. Masalahnya ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada di Kota Madiun itu seperti apa. Kota Madiun itu dipenuhi dengan destinasi wisata. Betul. Nah, mula oke investor-investor yang masuk ke Kota Madiun, jur iki berkembangnya zaman, mula kekurangan fasilitas untuk penginapan. Betul. Mula Pak Harsono ki damel ngeten iki nggo mencakup dan melengkapi Kota Madiun, ngono lho. Kok malah wah bocah ki nek ora tahu pengalaman ki yo ngeten iki. Nggih, mangkandani Mas Kritik ngono. Omahku kuwi. desa. Loh. Lah pra yo enak wong kutha kok rumangsamu. Nginep ngene iki tok sewengi 750 eman-eman. Astagfirullahaladzim. Kosek ta kosek. Perhitunganmu ki kok aja kok ming duit, Mas. 750 tak nggo mangan keluargaku wis 2 minggu. Cangkeme lho. 2 minggu. Ha iki lak perkara ki lak kalangane beda-beda sesuai dengan kebutuhan. Nah, Lah nek ana Wes. pejabat daerah, tugas daerah, apa ya arepe sare ngendi nek ora dicepaki nggon ngene iki? Ya ning pom no. Piye Aku coba? kulino. Secara gridnya itu beda. Tingkatannya itu beda. Wong ki urip aja nggo gaya. Ning gaya dienggo urip. Kowe nek ngomong kudu ngerti tanggung jawab lek Iya. ngomong. Kowe nginep ning kene kemelinti. Gaya. Sewengi sak juta 300. Nggih. Mulih tele-tele kowe. Yo. ning kowe kebangetan kowe Dok. Iya, Dik. Lah iki sing nanggap Hotel Merkur, kowe iki kudune melu promosi kok malah Pak ngelek-elek Harsono kamu, itu Kulo ora ngelek-ngelek. Tegese kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Aja mek trimo ning hotel ki mbok nggo gaya aja. Tapi digo butuh ora masalah. Ning lek mbok gaya aja. Loh. Ngono lho. Lah gaya lan ora tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek umpama duwe tenan gaya ya wajar Ya aja. apa-apa. Sing gale wong duwe ki piye? Ayo turah blawah. Wong apa kuwi? Awong duwe Sugih. kadonyan. Wong sugih. Nggih. Iki panggah pengen sugih, mergo sing disawang wong sugih sak dhuwure. Nek nek wong cukup ki mesti anteng kuwi sing darane wong sugih. Aja ngahum-ahum wae tapu iki kene kok. Omong. Berarti kowe milih Loh, malah kelasnya menengah ke atas toh. Ke atas piye? kaya ngono. Ke atas piye baru aku cepet. Loh, kok kita kuning ngono ya aku. Ora ngerti iki, pengalamane mboten kaya kula panjenengan, Mas. Bangetan len desa. Bareng banget. Di mana-mana Bareng mau enek semprotan lho. Hmm, Ora enek ciduke tak semprotan lho. shower kae. Tak semprot kok keri ya. Ya Allah. Aku Ngene kulino kok aku mbok nggih. omongke iki lho. Loh, iki lho pengalaman lho, Lah Bos. kowe kulinamu gawe ciduk kok. Semprot Ning kene iki apa-apa sarwa otomatis. Arepe siram ya otomatis. Iya. Arepe BAB juga otomatis. Arepe ngecom banyu wae ya otomatis. Nah, kuwi rungokno. Loh ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Nah, Loh, ini loh. ngono kuwi. Kowe marai
kaya ruru wae lagi pembukaan lho. Lah iki wis dibuka Cuk. Kok loro ya bareng kowe buka ning Google, buka ning Traveloka, wis ana harganya di situ. Kok iki dhek ngerti regane tak belani. Lah kowe ngopo mau mlebu kamar mongko wis tak omongi, "Tuk, kamarmu nomor 612." Kok randang mlebu nyapa? Ora nek kuncine kok. Goblok. Bocah ki ra ngerti dikira omah desa, gawe kunci gombyok ngono kae. Oh iya. Saiki zamane modern tuh pakai atau kartu. Lah wong kartu digawa lah kok mung disaki tok. Tak kira ATM e. Ora ge buka. Lho iki tenan aku ngerti dhewe, bingungi dhek golek resepsionis mau. Lah aku nek bingung to duwe kartu nu. Telepon kula to, Pak. Heeh. Anu Dik, kamarmu wis penak bro. Anu wis enak. Mbok aja ngomong iki anu isin. Iki ra kena dibuka, lemni ngono. Akhirnya aku bingung Pak, tak tamplekne lawang kene enggak buka. Aku pindah lawang kene. Kamu kan. Lah kok buka ning lip. Terus kula telepon. Mas, mbok yo sing rada cerdas saite. Sing modern. Kuwi ditempelke ning pintu, kok nek begitu nyala hijau berarti itu Matit pas. ngono nek suarane. Iso mbok buka. Oh iya nek ngono. Begitu pintu terbuka, kartu disaki. Lampune ra murup. Ngono. Bingung neh iki. Weh, iki lampune cetekane ning ndi? Pokoke mugi-mugi kemawon. Sik bahas iki. Kowe iki pelawak laris kondang tekan ndi-ndi gur perkara hotel ora ngerti kok. Wis to, tak omongi. Pon mugi-mugi kemawon. Mugi piye? Aja terus isin aku. Kowe iki karo adekmu dijak mulya. Mergo biasane kuwi lak dandane ning sanding truk to kuwi. Arep tajak ning luar pulau ki apa-apa manajemen lak saya yang noto to, Mas. Hotel kula sing noto, pesawat sing lho niki wae kula culke dhewe mergo kok kapan raga ngriki. Lah kok telepon ngurupi lampu golek cetekan. Lah ya tak omongi, cetekane ning ndi? Kowe mudhun lip. Lah ning ngesorke nek kotak gedhi kae. Kuwi cetekno kok lak mati kabeh. Akhirnya aku senani security. Kartu sing kok saiki mau ning kono mburi lawang iki lak enek tempate. Kok cemplung niru mak blek biar murup otomatis. Bar niku golek iki dilebokne sapa? Kartune niki lho. Dilebok ning ngendi kok sapa? Nah, dilebokne ngendi? Temboke grayono. Lah lamun peteng kok bareng tak graye iki lho opo tibake raine bojoku. Bojoku tibake berawas ngono. Masyaallah. Cabi penjian galih to. Iya. Akhirnya terus dicepke nggih murup niku wau. Nggih ampun alhamdulillah Pak sakit kula. Lah karena pengalaman ini jadi saya berdoa karena pengalaman saya bisa menginap di hotel bintang 5 ini. Mudah-mudahan Merkur akan menjadi tujuan utama penginapan destinasi wisata yang ada di Kota Madiun. Tepuk tangan untuk Merkur. Nggih, kula terima kasih Pak Harsono sekeluarga. Bandul nggih Pak, ngapunten kula wong desa Pak Harsono dadi ngapunten saestu kula. Kok ngapunten tuh langsung satu tujuan yang pasti, beliaunya itu yang mana secara bahasa itu detail ngono lho. Pak Harsono. Ngapunten nggih Pak Harsono. Makasih Pak. Ben bapak itu renan penggalih njur lila legawa. Lah iya Pak Harsono. Nggih, Kang pundi? Pak Harsono ngapunten nggih Pak Harsono. Saya hanya bisa berdoa Pak Harsono. Rada maju to, bapak ki ya ben lega ngono lho. Pak Harsono. Lah nggih, yang mana coba? Ayo. Lagi iki wong ditangkap karo sing nangkap raruh iki. Yang tatak toh. Iki tatak gendeng jane iki ya. Lah nggih, terima kasih Pak Harsono. Terima kasih Pak Harsono, mohon maaf ini hanya sekedar guyonan saja mudah-mudahan. Nyawangmu ki sing fokus ngono lho ngendi? Wis pokoke tak golek sing mantuk sing ndi lho. Ora fokus kok kepiye seniman kok ngene iki. Pak Harsono itu lenggah sama Bapak Kapolres. Iya. Sama Pak Agus. Makasih Pak Agus. Pak Agus itu Bapak Kapolres kita. Nah, saya yakin bahwasanya institusi Polri ini yang selalu saya cintai. Amin. Dan saya selalu menghormati Pak dari Polri ya. Dan saya selalu mencintai dari bapak-bapak polisi. Harus mencintai dan harus menghormati. Karena bapak polisi itu mengayomi dan melindungi masyarakat. Oper masyarakat. Dan kita sebagai masyarakat kita harus mencintai dan menghargai dan menghormati bapak polisi. Yang harus ditanamkan itu. Aku ki saking menghormati bapak polisi Pak. Nun pripun? Enek polisi tidur. Ki aku iki mlaku kalem-kalem ben ratangi aku. Piye baleno sik baleno. Kamu cinta keluarga besar Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu menjaga etika dan attitude-mu. Jenengan aja nglekne kula. Jenengan harus sadar diri Mas Cahyo.
Loh, saiki apa ya umum? Arep liwat nang nggen polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jenengan juga harus tahu bahwasanya jenengan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Loh iya bener Loh, pancen. tapi sampean kan sampean langgar semuanya. Kok iso? Loh iya Masalah piye? sampean ora kayak tanggo apa kayak? Es disret. Berarti tanggo napa niku? Ora entuk mandek. Napa sampean mandek ning kene? Jake. Pak polisi niku mang pindah riyen, Pak niku. Mas Cahyo Nyampluk aku. Mas Cahyo solusine siji. Piye? Kae kon jebol keprukno ndase iki lho. Lah kae iki ming sementara mergo iki ana hajat. Endi tulisannya sementara ndi ora elek kae. Ayo. Kae peraturan yang selalu ditangguhkan atau yang selalu ditaati untuk Aku mau nyuwun preso karo Pak Arsono. Pak, kalau wayangan di tengah jalan apa tidak mengganggu lalu lintas, izinnya apa enggak? Susah. Enggak apa-apa, ini izin dari Pak Maidi, dari Pak Kapolres untuk hiburan kepada masyarakat. Dadi ana tulisan ono ya ora masalah. Ngono kuwi. berarti ngerti rambu-rambu. Yo ngerti. Melanggar emang. Kok melanggar to? Aku kok melanggar piye to? Aku taat karo tertib karo aturan lho. Asin iki ora perkara Pak Maidi. Lah apa? Karena Bu Yuni dan juga saya yang hadir di sini. Kok iso gandengi kluthuk kok karo Bu Yuni lho? Kira paham iki. Bu Yuni itu garwanya Pak Maidi. Lah iya kuwi kegeden piyak kurang cagak omonganmu. Ibu itu paling tidak secara religiusnya itu bagus. Secara akademiknya juga luar biasa. Lah kok entuk ming super tetra ngene iki terus. Gue ora paham. Sebetulnya Bu Yuni itu dulu satu pondok dengan istri saya. Satu pondok. Satu pondok. Mondok di mana? Ibu Yuni ning pondok pesantren, bojoku ning gone pondok Ramadan. Ini yang selalu ditanamkan. Engko nek saya suwi tak ning nono ninggung. Lah lo malah godi lo nek. Wah. Boleh didinggo satu pondok itu sama. Ngono lho, secara hukum agama itu akhlakul karimah turun ke jasadiyah masuk ke kolbiah itu sama, ngono lho. Lah kok pondok Ramadan tapi kan ibu itu pegawai. Loh, Bapak juga pemimpin daerah Kota Blitar. Kita tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Contohnya Mas Cahyo Kun tadi, dalang ya dosen. Ibu Kesi iki lho. Iki lho. Kesi. Mau ning kene ya pindah barang sama. Nek iki Kesi iki kesot, ngono lho. Bu Kesi iki ya sinden ya dosen. Dosen. Seseorang tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Walaupun saya sebagai seniman tradisional, tapi istri saya, Pak. Loh, nun sewu. Bojomu? Loh, pegawai Pemda no, Pak. Pemda itu Pemerintah pegawai daerah. Pemain dangdut. Alhamdulillah. Saliki pun Layak melu Lorenza pisan ayo. aku iki. Masuk. Berakisin ke sini loh. Ini di depanan. Di depanan. Ini tuh di depanan. Wis gerang kaya ngono ngileran to, Duk. Titik jangan sini. Ini nih. Kowe iki kita yang ganteng ya pekok. Ini nih di depanan. Bahasa Indonesia apa? Di depan. Goro-goro mikir Ora pegawai. goro-goro pancen kowe iki pekok. Saya itu malu. Di depannya. Di depannya ibu Nah. pejabat, di depannya bapak pejabat, piai-piai yang linuweh, beliau-beliau yang berkompeten. Itu paling tidak secara Intel kanit. ilmu intelijensinya itu tinggi, ngono lho. Kowe iki mare ora apal, Mas Cahyo itu piai ini andap asor dan tidak sombong. Sing ngomong sapa? Duh, Malah iki lah dalang makanya diprioritaskan di Kota Madiun. malah Mas Cahyo iki dalang kemul. Dalang lek ora kebak tata krama, biasanya malah ora diundang karo sapa-sapa. Aku ngerti etika kok. Sapa? Menghargai kepada Jenengan iki malah dalang sing sombong iki jenengan iki. Kok iso? Lho iya lho, kula ditangkap madhep pro, sinden ditangkap madhep pro. Sampeyan iki ditangkap malah madhep debok. Aku madhep rono lho. Oh, saiki wis pindah. Piye ya nek Maido ki penak. Ning Loh, nek lakoni yang sing nimbal iki Pak Maidi kok Pak Maido gitu ya. Pak Wali Kota iki Pak Maidi. Angel men omongan karo kowe iki ora. ngene lho Mas. Awake dhewe ki Maido Pak penak. Maidi. Iya. Tegese awake dhewe mengkritik ngono lho, maksudnya Nah. mengkritik Maido iki. Dadi apa? Wong lakoni karo wong nyawang kuwi luwih abot sing lakoni. Lho nyapa dilakoni labot? Lho wong ki gampang lho. Urip ki aja lek abot ya aja dilakoni. Ya ning wong kuwi sawang sinawang. Lah lek ra gelem nyawang ya aja disawang. Rampung kok. Mergo urip ki gampang. Wong seneng ki urung mesti lek tenang, wong tenang ki mesti seneng.
Iya, ning wong urip ki lak angon rasa to. Lho sing dingon iku dene wedhus karo sapi rasa dingon. Wah, sampean yo Masalah masalah. Mas saya. Ning dingon ki umume lho. Berarti ra tau bahasa iki. Angon sapi, angon wedhus, rasa kok dingon ki terus piye? Maksudnya dijak gotong royong ngono lho. Sing dijak gotong royong ki masyarakat. Ayo, nggih mboten Mas saya. Iya. Lah nggih. Kok rasa dijak gotong royong niku pripun maksudnya jenengan? Maksudnya kamu tahu di mana bumi dipijak, di situ langit kita junjung. Di mana bumi kita pijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe? Wong junjung sembarang ki lho kowe iki embeyenmu metu. Kok junjung langit? Ning nuwun sewu iki lek menepis terus to. Nggih. Omongane sapa-sapa kok paidus. Tegese sampean kakean ngomong. Saya neng kene bareng tak amati padha karo tong kosong berbunyi nyaring sampean. Maksudnya pripun niku? Pribahasa itu. Sampeyan ngerti ta tong kae? Tong lek kotong dituthuk ngangge apa watu apa teng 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 teng. Ini lek diinguk renek apa-apane. Berarti pripun niku? Wong kakean ngomong ora enek manfaate apa-apa. Sampeyan iki berarti semaput sampeyan. Lho semaput yo ora ndalang kowe goblok ngono kowe iki. Oh kakek ngomong, Ora enek gunane. sampean asmane sinten? Lho genah piye kene ngerti Cahya Kuntadi. Dados napa? Dalang no. Sore nganti isuk omong ora? Tik aja meneng ae, aku ya wah ngono. Aku tak manut sing nanggap. Wis alung meneng bayaran aman. Sinten sing kakek ngomong ora nek gunane? Nyatane iki jenengan kakek ngomong ya gunane ya larang. Sampeyan ya dadi dalang kondang dincange ya angel. Posik to, nuwun sewu. Sing jenenge dalang ora mung omong. Lah nggih. Sabetan barang tegese tangane ya dikrembyahke, sikile ya diobahke. Maksudnya pripun? Wonge gelem krembyah bakal entuk opah. Ngono kuwi. Tangane pripun? Ya digarke nyekel wayang begar ngene iki akhire entuk dhuwit. Nek begar? Entuk dhuwit. Nek gegem? Ora entuk dhuwit. Sampeyan ro petinju ora? Kowe iki ya dagelan kok meneng ae piye to, Dik? Iki bengi golek slamet dewe-dewe ya. Wis aku ora melu-melu kuwi urusanmu. Golek slamet dewe-dewe. Nggih napa to? Anu lagu-lagu ya. So. Sebabnya tadi ini kan leren, tadi los kok. Jadi urung mesti mas. Bojomu melu ki ya. Melo. Heeh. Anakmu ya melu. Melok mas. Heeh. Alhamdulillah bojoku ya jan jos mas. Jas piye? Wah, apik, Majak ning hotel lantai 6 mau. Nggih, apik kula. Sing gegem tangan kuwi lali lho. Engko timbang diurus engko. Ayo. Malah kok elene to, Dik? Lah kok malah meneng. Tak sak ngomone bojone malah ngomone tangan neh ora. Lah bojone ben durusi dhewe, bojone kene ning kene kok iso ngono lho. Ini apa ini? Kita itu berbineka tunggal ika. Nah. Betul mas. Berbeda-beda tetap satu jua. Betul. Beda bendera, beda agama, tetap tanamkan persatuan dan kesatuan. Laras. Boten kok wonten ing jajaran institusi kepemerintahan kemawon boten. Nanging di keluarga besar dalam budaya ini harus ditanamkan seperti itu. Ya. Sampean pelawak penjenengan ngasto dalang itu butuh chemistry, butuh ikatan hati yang selalu melengkapi. Betul. Lah nek ngeten iki lak kula njur kepenak lan boten kepenak lak dipun pirsani piyai-piyai budaya ngeten iki. Leres. Jadi paling tidak sampean tuh bisa ke sini ikut di pagelariannya Mas Cahyo Kuntono ini. Mas Cahyo Maidi. Lambene do teng kecotot ra genah. Dan satu kebanggaan ngene. dan satu kebanggaan bahwasanya dalam rangka peresmian Hotel Mercury ini tidak hanya menggelar budaya tapi pada malam hari ini banyak door prize yang akan diberikan kepada penonton yang hadir pada Loh, malam aku ini. lagi ngerti lho iki. Nah, ini salah satunya bentuk ini hadiah utama nggih menika seteliko Mas Pion menika. Oh, ndase wong to iki, Pak. Iki Lho samplok. Samplok. sirahe kok seteliko Mas Piyo. Tak kira seteliko ngene iki, Pak. Ki nyeteliko cengelmu kuwi. Ndase wong. Ambene. Ndase wong, Pak. Pak ngapunten nggih, Pak. Kuwi ado kok Ponorogo tekan kene padane setelika. Iki Lah wong tak kira kok ngisor ngene lho kok nek ngene iki aku ya. iki iso urip iso nyawang kok iso. Kowe padha ngenyek Gusti Allah lho kowe. Oh, ya nyapa. Lah iki Lah, ciptaane Gusti iki Allah. umate Gusti kok. Lah iya ciptane Gusti sing kaya setelika ngono lho nanti. Ngawur ae. Ngapura ya, Lek, ngapura. Peh. Ayo kono. Ya iki lho, sing duwe orkes Lorenza ya iki. Ayo,
Njaluk ngapura saurunge poso-posomu rasah lek ra njaluk ngapura lara atimu kok. Iki dek mau wis megeng kuwi nahan kuwi ngempet. Kowe ora entuk kok terus njur maido ngundamono fisik seseorang itu sudah ginaris dari masing-masing umat Gusti. Nah, banyol ya banyol aja menyakiti seseorang. Njaluk ngapura. Lek sebenarnya lek. Mangsamu. Ya, guyon. Sangone paling ora ki sepuh karo panjenengan iki sepuh. Sangone tok mesake. Ado apa Ponorogo lho kuwi. Penggemare Mas Cahyo ki ya setia. Utang 50. Lah. Dadak utang. Dan dia orang gowo. Jiwa loyalitasmu itu dicontoh seperti Pak Harsono. Pak Harsono Mbak. Itu loyalitas yang tinggi, sedekahlilah yang luar biasa. Ngeten iki yang dihitung rupa arta pun pinten atus yuta Jobi. Tapi tidak melihat bahwa itu sebuah mengurangi rezeki beliaunya mboten, tapi justru beliaunya semakin kuat dan kokoh mergo sregep sedekah. Mula kowe sedekah kuwi ora ndadak perlu wedi. Ayo ndang dilungke. Propirane pira? Ora lokak saya kebak Mas Glodok. Aman. Rezekine Pak Harsono tumiba wonten panjenengan. Nggih. Lajeng tumiba wonten Mas Glodok. Nah, sampean kok nek rene barokah mengalir ngono lho. Ya mesti kongkonan iki. Ora kok kongkonan. Wis ora tau ngetokne maklar tok iki. Inisiatif. Saya omongane tenanan lho kuwi tok. Inisiatifmu ki ya kepiye ngono lho. Saken Pak Peda Montor kuwi kok Ponorogo ora kaya. Anu susuk 80 susuk. Dagelan kondang kok kere. Astagfirullahaladzim. Susuk ya penting kok. Pokoke sing penting ikhlas iki nyawur lho. Ikhlas, sing penting ikhlas nyawur. Len susuk 80 ya Len. Ya. Iki lho. Oh alah, dilokne kok setrika 100.000 Ren. Kowe kudune ngelokne dheke ngene, kudune unggahne kaji dheke kowe. Kowe iki Mas Cahyo. Nggih. Oh alah. Sampeyan ki sewengi kuwi mbok nggih urip sak wulan turah. Mung trima kedudut dhuwitmu 100 lehmu ndremimil. Sing nggih urip ki ngwehi remote. Oh, sing nggih urip ki nggih remote tipine sepiro lho iki. Piye ya nek ku Mas ku bahasa sing penak ngono lho. Gusti Allah ki meni sinyal. Lah, Oh, lek ngono akeh kontrol. Memberi kode ngono lho. Memberi kode. Bakal nomere sapa? Alam bodok. Kowe iki nun sewu, Pak. Kula ki nek kali Mas kula jan anu. Kaya-kaya ki trimo ora penak. Ngene. Cah cilik-cilik ki nek seneng wayangne aku jan diemen aku. Alhamdulillah. Jan ngono iki kena nggih conto. Wis, matur nuwun. Seneng dono driya. Wong iki aja ditung butuhe eneke pira lung. Makasih ya Mas Kritik ya, dengan dermawan tenan. Loh, kula ki langsung, Pak. Tak lungne, lung. Kuwi wis to. Saya akeh rezekimu. Kaya ngono kuwi kaya adikmu lho, Dok. Yo, Pak, rasa sele entan sik nyeles. Seneng dono driya. Tak sedekahne rene. Sedekahne matamu. Lah nyapa to? Lah iki dompetku. Tego. Nek ini lah yo mlaku to. Kok iso. Lah ngopo? Tego kowe. Leh, aja nangis lho. Berarti ra ikhlas sampean. Dompetku kok iki. Lho nek lak wong ki nek unen-unen to. Lha apa? Wong kuwi mbuang siji mesti entuke 10. Bener, Wong berkali kuwi lipat. mbuang 100 entuke 1000. Ngono lho. Iki kurang mesti ya. Lha mesti piye? Coba. Susuk 80 lho. Mbok jaluk nek. Pengedan sing ikhlas kuwi. Lah iya lho, ngono. Sik tak selani sik. Nggih. Ket genange sik. Duit kowe. Nggih. Wis to rasa mbok sawang. Dagelan Sik, Mas. larise kaya ngono. Mas. Ya. Jadi ngene Mas, kula dude nggih Mas. Ini apa? Sirkulasi. Sirkulasi dasmu. Piye to sampean iki? Sing bawane duit. Perputaran uang iki lho. Lah perputaran uang. Iki lak awake dhewe menghadapi investasi rupiah to, mata uang to. Dadi nek nun sewu kula cuplek Mas. Nggih. Sampe iki nek tau mirengke dawuhe para yai. Siap. Sedekah kuwi ora kudu didudohke.
tersembunyi itu sudah menjadikan pahala yang luar biasa. Nah, Terus Pak Harsono itu tidak menunjukkan bahwa beliau itu kaya, sugih nggih mboten. betul. Sugih yo ora malih, penak yo ora ndangak, sugih bondo yo ora pamer dodo. Betul. Nyatane iso nyenengke wong sak menimbane. Artane teng Mas Cahyo. Mas Cahyo turun teng ngene Yukesi. Yukesi sik ngedum yoga. Yoga didumke tukang son panggung, barokahe mengalir. Lah, terus duite ning sampeyan. Mbok keke bojomu barokah meneh. Terus saiki ning panggung mbok dumke meneh barokah meneh. Jadi sama membantu barokahnya Pak Harsono, keluargane sampean yo karo keluargane bocah-bocah. Lah terus keluargamu piye? Yo keluargamu. Keluargamu utuh lho iku. Loh, Iki apa bepok? minurut remote Gusti Allah ki Repot gong repot dasmu kuwi. Alpe Cuk nun sewu Cuk, lek sampean kaya ngono kuwi tegese sampean getun. Mboten Pak. Ora ikhlas. Lek ora ikhlas sampean rentuk apa-apa lho. Ikhlas Pak, ikhlas. nah, catak no. Saya ikhlas. Nah, Pak Harsono. Oh. Saya ikhlas Mas Ayo. Oh iya. Ikhlas dodone ning arep. Wong Pak Harsono. Kira-kira wis kok adem duwe pira Dik mau Dik? Ae ge wonten gangsal atus, Mas. Kang 100 lho. 500 lho. Oh, wis entek iki. Mangsane. Kok Gus. Oke dan saking Mbah No Kulit. Nggih. Petung Rejo Nguntara Nadi. Nggih, nggih. Ngersakaken Jumlah suwang geteng kelengger mampu ketutup kudel paen polir halir sapa tuyul dele aktif simpang kele kopong simpang kele kopong simpang kele kopong. Nduk Umi salim sih karo Glidik. Dan yang terpenting jenengan kudu salaman bekti karo Mas Gluduk mumpung bengi iki lagi seneng aweh dhuwit ning sapa-sapa. Iki. Siap ya Cahyo ya. Lho. Sehat. Siap ya Ndek ya. Ndi duwite? Eh? Lah liyane sampean paringi duit aku kok ora. Lho, lah kamu kan grup kono. Oh, nek grup kono enggak? Yo nyuwun ketuane no. Nggih. Rene Nduk. Sing jenenge wong sedekah ora kena pilih-pilih. Nah, betul. Apa neh sedekahi bocah mahasiswa sing nguri-nguri budaya kaya Wah, jenengan. kuwi ya. Bakale ora lokak saya kebak. Matur rono. Ayo. Martabatmu kan saya dhuwur yen gelem. Aku meh TA lho, aku meh tugas akhir lho. Mosok sampean gak mesakne aku. Ren, anu ndang isolno dhuwit Ren. Kanggo nangani iki Ren. Dan anu ngenteni susuk kok kene ya Ndek ya. Mas susuke 80 ha. Yo arep kepiye-kepiye ngene ya, Nduk. Pripun? Masmu kuwi mpan nggawa papan. Ya. Nggih. Yen maringi ngono ora gelem ning nggon papan ngene iki apa meneh sampean lah Ya. ya sak padha padane Ya. seniman Nggih. kok. Nggih. Tak paring ning kene engko dikira aku pamer. Anu nomor rekeninge nggih. Oh, Iya, iya. siap, Nomor siap. rekening. Rekening bank. Rekening listrik dadal engko hen aku tak isine token 50.000. Aja mbok gagas ngene iki lho. Wong tuwa sing ra kena kanggo sendenane cah enom ki ya ngene iki. Heeh. Dadi bocah sing ngerti tatanane bocah, dadi wong tuwa sing ngerti tatanane wong tuwa. Nggih, Mas. Kepiye yen bocah enom ki iso ngajeni wong tuwa, ya wong tuwa ki iso baliknya kudu iso ngajeni cah enom. Nggih. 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 Ben iso nggih sendenan ngene iki ngono lho. Aku lagi disendeni malah geblak kok lagi. Lho. Coba Nih, dadak karo Mas kae. Pripun? Daun apa, Bos? Ya nyuwun pitedah kepiye ngono. Daun apa Umi? Ora nyedak tenan. Biasane yen karo wong wedok Nek aku wis biasa. Cuk, tak omong ya. Iki pamane kowe nyangoni Umi. Mongko karo Umi nggih bayar SPP utawa nggih sekolah bayar kos. Otomatis kalau aku hikmahe dadi ilmu. Ilmu itu sangat luar biasa manfaatnya. Sampeyan omahe saya gedhong magrung iso tingkat pirang-pirang. Maaf ya Bos, jane kula niku arepe nyangoni cah wedok. Lek sing teng ngarep niki cah cilik-cilik ndak masalah. Terus sing teng mriki ra apa-apa, mergo wong lanang. Kula niku kadang-kadang tuh perang batin ngarepe kula niku lek nyangoni wong wedok. Karena gini, yen kula nyangoni wong wedok itu kadang-kadang tuh wanita yang wanita yang ada di dalam hati saya. Kadang-kadang tuh ketidakterimaan itu muncul Mas Cahyo. Cemburu sosial. Cemburu sosial. Oh. Jadi kula niku lek nyangoni wong wedok niki antisipasi saya di panggung ini sok kula batesi Mas Cahyo. Sopo maksudnya? Loh, kula lek nyangani niki enek sing nesu, Mas. Sopo sing nesu? Men ta mengke kula WA.
Sing jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lak kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong lek perkara streaming bojoku ora mungkin ndelok streaming wong wifi ini tak pedhot wisan kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo ki. Adangkara. Adangkara ki enek lek aku nyangoni sapa jenenge Umi. Ku mesti nunggu mergo suwira tak sangon. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang ki ndak trimo dek kok suwira tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono apa piye? Nggih Mas Cahyo leres. Lagi ngerti aku Pak ngono. Nggih. Sapa kuwi? Berarti yen cemburu wong wedok sinden berarti. Sesuk diomongke. Nggih, paranggono jenengan. Sapa tak kandhanane tak tuturane wong niat sampeyan dikandani apik kok. nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, andinge kuwi. Sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Loh. Kula nggih swira pedhot. Oh, Mbak Valisa iki. Senes. Genduk niken. Senes. Lah sing ndi? Menika Mas. Niki mungkin lek kula nyangoni Umi niki mesti nesu mergo sedamu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kok iso kowe ngomongne kaya ngono Bukesi kok nesu kuwi lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya jibar ngono. Don't look from the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko katon kencana katon wingko Mas. Senajan to kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kali kula menika ndelok kula ganteng iramu Mas. Dadi nun sewu, yang maaf ya yang ya. Yang denggelmu mlocot iki ora. Sampeyan lak ngerti statusnya Ayu Kesi to. Nyapa to iki? Dalam Apa iki? dalam tatanan nggon keluarga. Kowe kok kenyih nyawut jane iki. Ayu Kesi ki sing mengku Saiki lah, tapi kan biyen kan bekasku. Masa lalu iki digulung, membuat lembaran baru. Aja diungkit-ungkit sing biyen. Ora ungkit-ungkit kok. Mulane aku mau nyangoni Umi megah ku nesu iku. Lho. Ya wis ngono rasa mbok omongke garwane ning kono iki. Ya tapi aku ya jujur kok nyapa to iki. Lho. Biyen apa gandeng tenan po? Wong ngengkel nyapa to sing ngeteri kowe lho. Jadi aja banter-banter. Lho, ora banter piye nek mikir. Lambene elek kabeh. Ora kok maksamu. Nduk iki lho pamundhute Mbah Noh Kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Tak kira sak sambel kemangi. Om. Dalem. Bang kangen aku. Nggih. Balik sesuk ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dadi lakoni kapitayan iki. Poso ki ngepos rasa. Ya ono poso alhamdulillah. Kok sing penting ngono. Ya. Cetunen Pak Puh. Om Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ra tau mokel aku. Wah, elok kuwi. Soleh tenan kowe, berarti, taat kowe, elok. takwa kowe. Ora poso kok. Sombong iso. Sarapan. Ngagem bawa mboten? Nggih. Siap. Dandang gula, Om. No. Bes telikone sama tuh beluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabele konslet terus kobong ngono lho. Ah mbok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Mungkin ngetokke swara sing mirengke kepenak jur gawe senengi atine wong akeh. Nggih. Niki nggih ibadah. Nggih. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Ya bar iki poso. Waduh kowe iki jan
Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis, kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong di wong selunas kendengenane entek. Tegese panitiane tertib kuwi. Ya nduk. Prandene maksa sakar jebul nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa nanging wanci Alhamdulillah. Sik Duk, stop Duk. Bentar. Pak sing teng ngarep Videotron niku, Pak. Pak bakul kopi, Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik tengah ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan mriku sik. Sik nyan iki nek ora tak atasi angel. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop mie ngriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong. Panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didupke cah cilik-cilik ngeten pundi ya Mit, pendhetke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nih kae kono sik. Kene. Sing arep pamit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Duk bayari sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompetnya di kateng ini teng. Dompetku teng. Dompete kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Arsono ki piyayine blobok kok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumi sik. Mosok mineme 100 kan. Wis to dadak kenyiran kok iso ngono. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen ngono kuwi. Nah, ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kula ngeten niku e. Ah, nggih. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Delok, pisan kok delok. Ya sing alus, sing ikhlas to kowe iki. Tuk. Kuwi golek rezeki halal kok ya. Kae deloken piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Ngono wis, kono kopine kon ngedumne. Pek pisan. Masuk. Lah, kae bakul aku. Kene, Pak. Bakul aku. Sentek. Wes bosok. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Oh, aku carenganku sik akeh ngawur. Ayo. Yo. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih, Pak Haji Heriwur nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi niki totok adil latihan. Ayo. Diundur nih. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng bali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Hafifah. Gambarmu uga sing gedhe pangapuramu kang mas papujan
sembah nuwun. Menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya nggih.